Ladang kono po ngendi to ton iki? Ning ladang kono udah ngerti lo cendek kae apa ya? Karena untuk pirang-pirang ton. Nek dituku sapi. Lumayan. Aduh, ketun. Jenengmu ketun keti. Wong besik aja terus diparak nang tengah kene kita ketun. Suket iki diparak ning pok-pok tewang kene lho ton. Moe ben makruwok ngene iki lho ton. Nenek. Megahe opo? Kowe kuwi. Megahe koyo wong nyanyi. Cik. Bah, jan. Gumun aku iki ngrasakne kowe iki. Megahe iki suket iki parak ning pok-pok tewang ngene iki lho ton. Nah ngene iki ton. Ojo terus kok kene parak rene dikumulin nang tengah ngene iki. Aduh, ora bener tas kowe iki megahe wah. Ya lek dikene telo ya engko sukete anu neh Sukete. Jomongi mesti sukete. Iki nang kono iki jan bah. Mensone tengah mensone pinggir koyo ngene. ya lek tak kene kok malah sukete tukul meneh ning teloan. Katakan tengah tak kumpuk nih. Ben ora tukul meneh. Rambutmu iki gas